untuk sayonara gara-gara sik diteruske anak lanang. Wah sesuk luwih jos. Nggih, matur nuwun Mas. Nyatane kula nggih pun rasa melu ora duweni melu seneng Mak Nggih, Jumbo. pripun? Kaya anak lanang wis gelem bakal neruske lajere bapak. Nggih. Kula kekudangane wong tuwa taruna ngungkuli bapa. Amin, amin. Nggih, Nggih. nyatane wis bola-bali kula semer piyambak wonten liwat HP utawi channel-channel panjenengan pecut kangge putra kula salut saking panjenengane Mas Nggih. Petro. Nggih. Ki minangka pamundutan lagu. Dereng wonten panyuwun Netral. lagu mbok menawa nek laras ana panyuwunan lagu. Nah, Iki wau wonten sing request ayang-ayang. Halo cek. Oh cah Cek selowah. suaraku Mas. Iya wis kowe iki meneng aku iki dijikuki ngelek resik. Iso kok tak iso. ya, lagune apa nak laras? Cek ayang-ayang. Oh, iya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ora Sampe sayang-ayangen lho. Kok padha iki lho. Ayang-ayangan. Iki sing Ya, ayang-ayangen. Yo. Wah, di Lagunya program. ayang-ayang dikancani Eyang. Rasane ati kang nandang sengiting liyan kanyawa aku kowe labuh katresnan mas wong ayu kajalo ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Aku
Nggih, matur nuwun Mbak Laras, Nggih. Mbak Dewi, Kang Gito. Dalem. So Mbak Eka. Nggih. Mekaten semanten nggih Gojek Sembrono parikena sekateng lepat kula nyuwun pangapunten. Krana pagelaran menika mboten cekap namung dalu menika nanging Ngaten.